Biru, biru artinya apa? Biru. Biru ya artinya apa? Bisa rukun. Oh iya, nek lurik. Lurik. Heeh. Luru kirek. Mong dalange agemane putih karo ireng kaya apa? Kaya apa? Lampu. Jeremu kaya telek cecak. Aku pegel aku nek wis karo Mbah Klower iki. Kayak aja pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Kekarenin wong akrami suaramu halus terangane nek anu Piyayi Putri suarane halus ora duwe intil-intil lho kuwi. Gadah tapi cilik. Oh cilik. Mbah, nek ora duwe iki bindeng no. Lah, ning tenan alus lho Mas. Nggih. Oh, kuwi to. Lah niki gadah mboten Pak Walu ya? Kowe duwe intil-intil men cilik to. Nggih, ngremuk. Aja dibuli mesake kok krembak-krembik lho. Mbah Klower, sampun sepuh kudune yo dilindungi to Pak Walu ya. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki ora melu bawa. Lha ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti? Napa? Kaya wedhus lanang gitu. Wedhus lanang ku aku. Mulai iki kuru ki soalé kerep go silian. Diubengke, diubengke. Karepe nek wedhus lanang iki. Langne pamiat busana suta kang maneka warna Kencana Ratna Bra Bandera Melayu Kumitir Jenrang Pandre Sing Maruto peteng dwaja kuwung soprasta kayu kapal pos pitu anjraing bumi ron mawur kadhupeng angin kukira biar sumabar Thank you.
banting karo ndi to Mbah Kelawar iki jane iki. Ya. Sopo no menenteng diangkat sopo Mas Kimpul wong kuwi nek
Miku rada dientengke ya, Mas. Ya. Nggih. Di cepat baterene kok lak enteng. Apa baterai apa? Baterai ku nek baterene to. Oh iya nek baterai. Abot baterai. Mas Kimpol cepatno, Mas Kimpol. Nggih, niki dalange putih ireng kaya lek cecak. Aku ora ngomong lho ya. Lah ya aku dhewe sing ngomong bangane disikanku tak disiki. Heeh. Aku ora ngelokke ya iki, aku meng ngomong dalange agemane putih karo ireng kaya apa? Kaya apa? Lampu. Jeremu kaya telek cecak. Tapi wah, ora kok. Tansah gagah. Jenengan iku ketok gagah pol. Ketok alus, ketok bagus intine. Nggih, niki mau kula ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Tanjung Sari nggih. Nggih. Sangen siji Sangen siji Banjarejo. Oh, sangen siji. Nggih, Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat sange toh? Sangen. Sangen. Nganggo N. Oh, nganggo N. Oh, sangen. Nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Lha ndi suarane? Bayani nggih, bayani nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lah yo ngono no nek omongi lak yo ana suarane. Oh, jenengan betoi ngoningan to, Mbak? Hah? Jenengan. Niki niku mbah kula. Oh, mbah jenengan lah tak kira. Mbah saking Mbah Adam. Mbah Kelawar, mriki mbah kula dikancani putune kok yo jenengan bar jempalik kok yo remboten istirahat to. Aku yo kepengin ngancani karo putu, mbiyen tak dusi mboten saiki tak dusi ra gelem. Yo isen to yo. Kula nuwun Mbak Cange. Kula nuwun Mbah Kelawar, kula nuwun mangga. Ayo sik yo padha-padha le dayah ngono wae. Nggih, Mbah Kelawar niki mau bar cerita. Pripun? Critane nek omong ki mau bar jempalik to. Neng ngendi? Neng ndi mau Mbah nek jempalik jenengan? Ah, sanggon-gon aku jempalik iki aku waton selo. Terus tak tekoni. Nih ya wedi nenuwun. Lah napa Mbah? Mula ora ana bom jeblug. Lah ngapa Mbak? Kowe ana bom jeblug iki keluarga Kewangen endi kene? Sangen. Sangen iki wis entek lho kok ana kae jan. Jan penontone kaya wong nonton bal-balan ya. Kula ngaturaken kula nuwun dhateng ngersanipun warga masyarakat Sangen. Bapak lurah, Bapak dukuh, Bapak RT, Bapak RW, Bapak penewu, Mbok menawi rawuh ngaturaken kula nuwun nderek bingah nderek mangayu bagya mugi-mugi warga ing Sangen mriki anggenipun ngawontenaken tasakuran rasul ing benjangipun mahanani ayem tentrem lumintu rezekinipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kaya keten iki iki jan kan kok kanggo conto. Iki sak pedukuhan ngangkat dalang kondang lho. Lah iya warga Sangen apa guyub rukun niku paling kuat. Mula tepuk tangan untuk warga Sangen. Tepuk tangan yang meriah dulu. Untuk percontohan. Makane nggih to Mbak jenenge wong warga desa Sangen ki yo nemu sasmita yo nemu pralampita. Mugi-mugi desa niki bakale dadi desa kang ayem tentrem gemah ripah loh jinawi ora kurang sandang lan pangane. Wah pokoke nek anggere diundang niku lek kula ndongake tenanan. Ning nek ora diundang aku petok pe ora aruh-aruh. Lah kok ngono karepmu piye to, Mbak? Lah para angsuran kuwi ya tobat anggere. Oh lah ya, sing penting sing didongakne warga Sangen iki ya kudune panjang usia sing jelas. Lah iya. Wah, ki seragame beda karo wingi. Lah iya, wiagane wis lurik-lurik. Wingi biru hake lurik. Biru biru artinya apa? Biru. Biru ya artinya apa? Bisa rukun. Oh iya, nek lurik. Lurik. Luru kire. Luru kire kayak si Totnya ngasu ngono kok. Iya. Lah biasane ya dadak takon biru lurik. Iki pepundhen karo pepundhen lho ora kena ning kene iki ora kena jorok, ora kena saru. Lah saiki basa Jawane anjing apa? Asu. Ya rasa ngegas. Lah kuwi saya saru. Lah tok kon basake to. Basa Jawane anjing sekawon. Lah kaya tak genten aku. Lah apa? Kula nedeni kucing Jawane piye? Kula nedeni kucing. Nedeni kucing. Heeh.
Kula. Kula nek deni kucing jawabno. Den. Napa, Pak? Apa pertanyaane? Nedeni. Kula nedeni kucing. Neden. Kula. Kula aku makani kucing. Hah? Mangani. Kowe mangan kucing. Aku mangani kucing. Oh, lah ya jenenge penyanyi gragas ngono. Andane kondang anteng. Nek ora anteng rasul, ora ra sida rasul. Ya, alah gini iki nyepeni. Lah saiki genten tak bedheki. Apa? Ngopo kok mayit? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Bakal wis umum kok ya. Ora tak kandhani. Ora eneng mayit iki digur dibuntel nganggo blarak. Salah. Napa? Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndadel. Iya, kene nek lontong kowe gelem ngemplok ya. Masa ya aku ngemplok mayit. Kewan sing paling kendel dhewe apa? Serigala. Utuh, paling kendel dhewe. Buaya. Utuh. Lah apa, Mbak? Manuk. Tuh. Lah apa to, Mbak? Paling kendel dhewe. Heeh. Tuma. Lah kok iso? Kowe tuma kuwi ngidak-idak biasa para tuamu kowe wani kok. Nan. Liyane tuma ora. Liyane tuma. Ya cengkel-cengkel ya geleng-gelan kok. Nek anak kewan sing paling gede dhewe apa? Paling cilik dhewe. Anak kewan paling cilik. Paling cilik. Tengu. Utuh. Tengu. Anu, apa sih? Turah Pak niku. Oh, lagi emang betah mereka lah namanya ngaruh-haruh. Wah, ngelirik penyanyi. Panitia open. Piye tau jalan ini ane panitia kok. Ane panitia kok, kan ini. Oh, nanti ngekene ini. Ngene ini. Emang jawel udah biasa rambayar umpung undang. Jawel-jawel ya. Nggak bareng. Jenengan kan harus melindungi saya sebagai putu nih jenengan. Lah, aku tau kurir tak sodakoh ke. Lah, aku bujuku bisa tak gonyang rodan. Saiki diteruske mang kewan. Heeh, sing cilik. Paling anak kewan sing paling cilik dhewe apa? Apa, Mbak? Undur-undur. Duh. Napa, Pak, Bu? Duh. Kleru kabeh. Lah kate iso marah to salah kowe. Lah tak gongeng kali iki malah kayak diwarah anak gajah. Kok iso anak gajah? Anak gajah ki bleduk iso nyekel bleduk apa kowe? Aku pegel aku nek wis karo Mbah Klower iki. Kayak ojo pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Ya wis saiki tak bedhek genti. Kewan apa sing paling ngeyel? Munyuk. Ah bener. Hah? Lah bener iki. Bener to? Bener. Heeh. Saiki nek ana munyuk. Saiki nek ana munyuk apa? Ana munyuk gendong anak. Ning dalan ditubruk. Anu motor mboke nesu ora. Anake, anake munyuk. Anake munyuk ditubruk motor. Ditubruk motor. Mati. Ya sebagai mbok mesti nesu. Nesu tenan. Heeh, nesu ya, lah. Oh, sabar, sabar. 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 Lagi sene kene sing munyuk aku berarti. Lah kene wis ngaku mboke munyuk. Ya aku sebagai ibu, tapi duduk ibuke munyuk. Ya mesti nesu to. Nesu ya sabar, sabar. Tak kandhane wong nesu kuwi kembange lara. Nek lara kembange pati, nek mati kembange sebesek. Aja. Wis angel nek musuh wong tuwekan ini. Ya karuan aku kuwi. Ya jenengan iku lho. Aku ki malah padake gur gembile bosok tuwekan. Jenengan iku lho, wajo kalih lambe mboten akrab kok iso ngandel. Syukur. Mbok topenge dicopot. Lah iki aja ning ngarepan dipirsani wong akeh penyanyi ngunekke wong tua lambe truk biangane to. Mboten. Lah napa bosone? Kowe kok melu guyu ya go melu-melu. Oh. Lah bala musuh kowe. Bala basa jawane lambe niku napa nek kagem wong tuwa niku? Lambe kuwi apa? Grana, bibir. Bibir. Bibir basa Indonesia. Oh iya, lambe kuwi ya gek lower ngono. Oh lower. Berarti lowere jenengan mboten lower. Apa piye? Oke, omong apa kayak congor ngono ben enak karo. Aman lek ngrasake kuwi kepenak. Nggih. Okay. Iki Mbah Waluyo ya wis rawuh. Oh, sampun rawuh. Ya kon kerja rene.
Di menunggu panggilan ini kepada Mbah Waluyo. Ah. Mbah Waluyo sampun rawuh, sampun ya, Mbah. Kerja bakti. Ayo Mbah Waluyo kerja bakti. Tak hitung siji ping telu. J. Ayo, 1 2 3. Siji setengah. Siji setengah punjul seperapat. Kurang seperapat. Genep siji. Loro, loro setengah. Kurang seperapat ora teko. Gugu. Ya, ya ora ya, cintane wae kaya. Oh, dereng dugi to? Mpun jane ning. Oh, sampun jane. Tasik ganti sarung. Ngaso, ngaso, ngaso. Oh, tasik ngaso. Oh, nggih, niki wau. Niki wau nggih wonten pamundutan kuwatah. Iki ya oke, kata. Coba jenengan. Iki sugeng dalu Mas Da sak rombongan katur dumateng para pini sepo nggih menika Bapak Duko Parno, Pak RW, Pak RT Karang Taruna Dusun Sangen Setunggalan. Juga ucapan terima kasih kepada panitia pelaksanaan Bersih Dusun Sangen 1 yang sudah bekerja keras mensukseskan acara dari awal sampai akhir pelaksanaan Bersih Dusun Sangen Setunggal. Ing pangajap mugi-mugi para pini sepo warga masyarakat Sangen Setunggal pikantuk ayem tentrem rezeki ingkang lancar. Amin. Rukun kompak kerjasama yang baik saling menjaga kebersamaan dan toleransi. Kandi semboyan kula bis kontrol baris sayek saiko kapti bareng-bareng mesti iso nggih pinangka pamunduting gending gubuk asmara utawi gerajakan Banyuwangi saking Pak Sutopo Yuwono Bogor nggih. Wah. Malah Piyayi Bogor. Ya, Piyayi Bogor. Pak sinten wau, Mas? Pak Sutopo Yuwono. Sutopo Yuwono. Wis ketemu rong kowe. Sing wau to? Pak Sutopo wis tepo urung lah aku wis. Sing pundi to, Pak? Pak Sutopo kuwi penyanyine dhuwur rada ndek. Dhuwur rada ndek iki piye? Heeh, wong iki gagah cilik kae. Gagah sing gagah sing endek apane? Sing wong ngagem sembagi mau lho. Oh, ala sing batikan kuning. Wong iku ora batik. Ora. Udu batik ngagem ageman batik. Heeh, lha ngono kuwi kae mau. Lha iki Mbah Waluyo. Oh, dudu. Waduh Mbah Waluyo, udu. Semes iku Mbah Lawa. Masa ana pelawak kok pacisan, waduh. Oh, rayine Mbah Waluyo. Lan iki rayine Mbah Waluyo, iki Waluyo. Oh, Waluyo. Lajeng? Nah, ini yeah. Itu yang itu dicoba dibaca. Coba dibaca. Oke. Ini kemungkah yuk. Wah Jan, lari sih Mbah Waluyo. Jan, ya mumpung isi anu kena gigrik-gigrik memangan. Tak kira anak juga wedang. Bantuan bajangnya. Mangga wah putih ya. Nganggu anu tak? Nganggu lipstick barang ya. Oh, ay. Yang ini ini abot-abot yang gue lihat dublak putu gitu ya Pak. Weh matur pun. Anu jenengan. Wah Tuhan Mbah. Pribon Mbah, pribon, pribon. Jenengan kali wah gue ngapunten lah aku arep ngono ya ndak ngono iya pripun Mbak Walo ya iya iya ora aku ki yo wong nang kene tak kira nek undi-undi lan nek aku yo orang-orang ngira nek wis aku nyamplok ngene iki nuwun pangapunten aku lah pripun to Mbak Walo iki mesti undi-undi mlethek tak kira oleh ngene iku mu anu tak kira jarak nek terangane ora ora jarak aku. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tenang. Ngopo? Ngopo dilapi lipene rasa dilapi. Weh, nggih, pun nggih, matur nuwun. Dereng Mbah Waluyo. Iki kul kon maca. Layang kok ya. Iki tak waca wae ya. Lah iya apa dikemah-kemah. Ayo. Kok Mbak Waluyo iki piye to iki? Gawake. Ya, wah jan malah ngerah. Sugeng dalu Mbah Waloyo. Ya, gendalu. Mbah Anting. Mm-hmm. Mbah Klower kalian Ki Dalang Yusuf sarombongan. Nggih. Wong papat. Badhe. Badhe nitip salam kagem warga masyarakat Padukuhan Sangen Setunggal. Nggih. Caos donga pangestu mugi-mugi anggenipun bersih dusun utawa rasulan sik duwite kecer. Ora nek kecer wis gur kuwi kok. Saking kula Sajiono Beef atau Bakso Budhe Bekasi. Oh nggih. Lagunipun Rujak Jeruk dijogeti Gambyong. Oh nggih. Yes. Wonten saweran 500.000 sijine didelikne Mbah Klower ndi gorene? Aku ora dilekke. Ya wis. Lah mau tiba siji. Ora ben iki bagane ya gor iki ket. Wah ora dilek.
Kok deg-deg iki? Karo kanca. Kene ngono wis merinding. Niki wonten meleh. Saya mbak tak jupuke ning tasku. Oh iya. Oke aku mang oleh. Sangu. Ya iya lah yo keh titipan ya aku ya tak jikok. Lali. Lali ya titipan uga banget. Sik sing endi to gek-gek kemah kleru bayaranku. Wis tak gua. Eh kok titipane aja diguang. Lah go apa? Dipangan men ora reget ngendi-endi kok. Bayo sing ramah lingkungan. Kagem Mbak Ante nyuwun lagu Jenang Gula dibawani. Wah, sing mlenyek-mlenyek iki. Lagu. Lagu menika katur dateng sedaya panitia Rasul lan warga masyarakat sangen siji dari Mbah Kung. Oh nggih. Sawerane engko. Sik. Repot nek kowe nggawa dhewe iki repot, percaya aku. Ora coba gawan nono. Investasi bodho ngene ngene Mbah Waluyo iki. Wah ya ora ngene jenenge wong urip iki ya ya. Aman ki nek sing gawa aku ngene. Katur Mbak Anteng saking Pak Gatot Purnomo nyuwun lagon sesideman ingkang nyekar Mbak Anteng kanthi bawa dandang gula palawaran sawer 200.000. Iya, rumaten wong kuwi iki sing diparingi. Sijine. Heeh, dirumate. Ora nek sing nggo khusus kelawarno ora nek. Eh lah kok ya coba lo ya bangku rono tiki ana mau hah ana ya wis aku tak bali we malah kepenak. Eh mbah ojo mbah ojo lah wis lunas. Oh ya satu yo, lagi yo. Selamat malam kagem Mbak Anteng dan Pak Waluyo dan Mbah Klower mau menyapa salam kagem. Eh Klower ki rasah diwaca. Ojo ngono to mesake. Ojo sia-sia to karo wong tuwa nggih ya Mas Da ya. Kita itu harus menghormati lho Pak De. Ora diwaca kok sia-sia. Nang kiri terus sia-sia aku aja semelang tak santete no. Tapi wis kita ancam wis plombang-plombung nanti. Nek disantet tar disantet di sapa? Santete. Di radio to malah penak dirungokke ngono kok. Setake wayang. Mau menyapa salam kagem keluarga besar IKG Korpan Tanjung Sari di wilayah Jabodetabek. Lagunya Lingsir Wengi saking kula Bapak Mionar Adi Wiguna Jakarta. Sawer 200.000 niki nggih Pak Bu. Terus mau wonten Pak Haji Sarimin ajenge mar napa minggah. Oh nggih. Pak Haji, Pak Haji to wau. Pak Haji Sarimin. Nggih, Pak Haji Sarimin. Ngopo? Rumah saku ya Pak Haji Sarimin ning ora nyang pasar lho. Nggih, monggo anu disebut ora ora. Monggo Pak. Langsung gas. Pak Haji Sarimin, matur nuwun. Iya. Monggo Pak. Ayo. Salimin. Oh, Salimin, Pak. Oh, Pak Salimin nggih. Napa? Oh, jenengan. Pun ngeten mawon sakniki niku. Anu kersane. Matur nuwun nggih, Pak Haji. Ya nggih. Sing ijo mawon keluar nggih pun ngeten mawon. Napa sakniki lho, Mbah? Aping Gunung Jengleng, Jula Juli. Oh, nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak De. Mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Imbuhi sanae abang kok biru. Eh. War, iki rak yo ana abange to ora ketang sithik iki. Rak yo wis mangan. Lah, kok abang kok kebengen. Loh, iki kan wis 50 to. Iki 100 wis ta. Iki pira? 50. Iki pira? 50. 50 tambah 50. Mbah. Lah ya 100 iki wis bener no, Mbah. Iki dinggo sangu dandani pit mau sing duwe. Eh, Pak Haji mbok kecer. Kelawar bar jungkel to. Nggih. Kowe ning kelawar ki ngene pinter. Pintere piye? Sepeda motore remuk ora apa-apa. Pokoke sing penting nek wong-wong darmuk motor ora apa-apa. Nek kelawar ora. Sing penting motore butuh wonge remuk ora apa-apa. Soale kan di BPJS. Ning aku ki arep po tiba remuke lho, njoh menghindari. Heeh, terangane. Aman. Lah iya. Soale helme karo kuwi maju kuwi ne dadine. Ngrukop kuwi ne kok ya. Ya. Nggih, niki wau sing alus-alus riyen mawon nggih. Heeh, iki ya ana Mas Dalang. Napa iki nyuwun lali janjine kene kan Mbak Anteng ngene kan sedaya pelanggan bakso super jumbo
Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Yogyakarta ingkang wonten Tanjung Sari kula tenggo karawuhan panjenengan kagem masdha kalian sedaya kru mugi tansah diparingi kesehatan selalu amin. Nggih saking bakso super Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Jalan Perang Titis KM 5,7 Jalan Veteran Pintu Barat Gubiro Loko gitu. Boleh maca dalange koyo ngikrake among aku ra dong. Ki maca apa nglindur. Niku dalange lagi sariawan mau. Oh. Lah iki bengi lho. Ya dadi sari bengi. Lah ra ngono. Ora iki ya dasare ya. Aku ki rada aku urung tegesane. Oh. Aku turuan ning mobil sayane urung teges iki. Iku tak kula anu ya tegas. Sing penting ki istirahate nggih Pak. Iya. Istirahate dijogo. Oh ya wis nek ngono tak anu kek tak istirahat kek. Kek do muni piyambak-piyambak mawon kok. Aku ya bar lara diwiring karo dokter aja terlalu banyak melek malam Pak Ola ya ya. Aku ki ndagel karo merem kok dadine iki. Lah piye ta pesane ndagel karo merem piye Mas? Nek diweling nek melek kuwi. Wah, wangine budhe tenan nganti ban gebos wis 100. Ayo. Nggih. Gedhe sepira? Semono kuwi. Niki jenang gula riyen mawon nggih. Jenang gula ya. Nggih, sing alus-alus sik. Dipindah dulu. Dibawani nggih. Wah, cah ki angger kademen gatelen iki cah. Sopo? Nggih. Alergi, alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi wis kerep ya. Sampeyan garukne? Ora dhek omong dhewe. Nek alergi tak tambanan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbah Medeni malah nek ngeroki jenengan. Wah, lah ngeroki. Malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Lah siung. Melipar-melipir kok iki gara ngensiki sirah kok kita rasa-rasa. Kuwi kok ora ngeroki ning brakot. Dracula. Oh tunggal dene kuwi. Ya, Mbak. Ya. Sapa sing aku nunggu? Ora eneng lha tek diklik ki nggo ngopo? Lah ya anggo lungguh menunggu. Ya wis tak golawuh ki mbok menawa wong iki ya nggo lungguh ngene kok. Wis karepmu Mbah Wale ya. Lah iya ta ya. Penting senompo. Sing aku ngebrok sapa? Ora. Lah iki malah piye to iki dagelane mah do turu iki. Lah nek nek iki turu gek golekno godhong lah kaya urang lho. Kaya ingkung. Lah kok iki ora nggo turu kepiye? Yo. Kekareni walakrami suaramu halus terangane nek anu piyayi putri suarane halus ora duwe intil-intil lho iki gadah tapi cilik. Oh cilik. Eh Mbah, nek ora duwe iki bindeng no. Lah, ning tenan alus lho Mas. Nggih. Oh kuwi to. Lah niki enggak ada mboten Pak Walu ya. Kowe duwe intil-intil men cilik to. Nggih. Lah enak intil-intil ki cilik. Ayo. Nek gedhe. Nek gedhe ya kala men jeng. Gedhe ora ana ya kae gur cilik kabeh. Gedhe ya kala menjing. Aku ya aku wis ora bondo ora rupa. Dadi tembangake barang. Ana teruse rasah keloro-loro. Teruse ngaten iki lho Mbah Kloro. Terusane rada rene jenengan kan rada radi kopoken to. Wah. Kuwi kok ngawur to. Jijiki banget. Tapi ya tambah lah piye ta aku ya meng ngono to lah ya. Aja gawe ilusi. Iki iki arep kaya ngene iki cerdas pinter. Uteke pinter mulo nganti metu kuping barang atau kan piye. Padha wae ngremuk. Aja dibuli mesake yo krembak-krembik lho. Mbah Klawar sampun sepuh kudune yo dilindungi to Pak Walu yo. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki arep melu bawa. Eh. Lha ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti? Kaya wedhus lanang iki.
Wedhus lanang aku. Mulai iki kuru ki soalé kerep go silian. Diubengke. Diubengke. Eh, karepe nek wedhus lanang lagi. Wah, aku wedi malan. Ini jenenge wedhus. Wedhus ngilo. Wedhus ngilo. Lah jenengane ora iso nerokne wedhus iki piye? Apa iki mbang weduse? Iki weduse dombon ning pojokan dikir. Kaplah kaplah. Iki nek wedhus nunggu korban ke yo pahit iki. Kok iso pahit ngomong Mbak Walu ya? Lah pakanane iki sing ora-ora kok iki butah iki. Padake iki paling enak. Wo, ya bener mene. Wah, rambutnya ya keriting. Ya keriting iki sing keriting. Iki Mbak, iki tak rebonding to. Tumaku ilang resik. Oh. Iki siji loro gur kari pinjal. Aku nemu nang kete kok cacak iki. Ya gur sitok kuwi. Iki kok ya ora disemir to, Mbah? Ora. Undekmu kok aja ngelok ping kon. Lah nggonmu be kaya ya kriting ora semiran. Ya to? Yes. Ora rono-rono. Oh, rono nganti to ora nang kene iki lah rono ya kebabuti nguwak. Iki disetreme ora. Ya ayo, Nduk. Bawa kayak anteman. Hati pawi suaraku rada gerak Mbah. Lah terane bawa ki anggere nyuwara ki jentike papat ki munggah jentit. Kayakku nek wis mari klembrek. Nek wedok kekuatan. Niku namanya menyesuaikan umpamane nek ada dhuwur ki ya rada diangkat nek lho. Oh iki sing paham lho. Lah aku nek nada dhuwur kok ora tak angkat, gek tak dunke. Ayo Drono iso rasa ngrungokke radio rusak. Radio jangan. Suara kongkang itu tablek lendut muter. Pawi sekarang nanti Mbah Walu ya orang buri orang kok dandanan itu dandanan ketapa. Wah, lah aku mau jadi hati panurip ini. Oh. Lakonnya hari penasang ke aku jadi jarane. Tak kira nih tadi opo sing gagah ngono kok. Wah lah. Lah wingi tirase jenengan terus Panji Asmara bangun. Wah ora bangun kok kayak iki Panji Asmara surup. Soale metune surup. Jadi alopot ayo melu melu ambane bisa glondrang ayo padake penumpang kok pisan kena pisan rene gelas iki napa nggo nadai rene iki lho ora sah gelas napa kok mbok kok insek baskom. Iki kudu tes. Ini yang dinamakan air keluar berlahan-lahan. Oh. Berlahan-lahan piro? Wis air keluar berlahan-lahan. Teliri-teliri. Perlahan opo? Nganu liwat sela-selane wajah. Lah iki kon muni janganan wae angel kok. Lah kok iso? Muni bayem. Bayem. Kowe waluh kluwe. Bang gedang. Bayam. Lah yo waluh kluwe bang gedang ijo-ijo komplit pokoke. Oke. Lah iki to trimo dihukum gantung nek kon muni gayu. Ora. Ora tenan kowe. Sesuk lu keturunan murangos wo arep tak apal-apal ketenan. Iwi-iwi. Nek keturunan murangos piye, Mbah? Kanca musuh aku. Balapan Melayu itu nomor siji lho iki. Kok iso? Melayu cocok kancane durung teko wis tekan ngarep motong pita kok krok langsung. Sing menang kudu wonge. Maju kaya gergaji ya. Diterusne kok ndak gawane kelangan titip pola. Eyen gambang luwe. Eh,
gampang ora gampang. Lah ya gampang. Yen gampang luwe gampang. Kemugahan, Mbak. Bu, kemugahan bukan pedunen. Yen angel angel ka kalangku. Mbah karepe pamer pamer cengkok. Cengkoke kaya sinden karepe. Ning upamane iki dadi sinden kancane donekone kon lungguh nang kono kae lho dek iki. Jadi apa sinden apa berarti? Sinden istimewa. Oh, diprioritaskan biar orang-orang tahu kalau Mbah Klor itu sinden istimewa. Lha wis tahu juara penyanyi campursari suara ndek dhuwur paling top sak Gunung Kidul iki nomor 1. Mbah Klor. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Dadi iki nomor 1. Sasae. Sabar ya, Mbak. Ning arepku aku kaya ngene kae. Rupaku kok ngene nek sing wong do mirsani kuwi kawur ora petok ning anakku, Mbak. Dadi apa? Anakku kuwi karo Pak Bupati pe kajen anakku. Kok iso? Lho, anakku kuwi pipis wis di anu polisi nganggo senjata ampuh to. Hebat no. Heeh, nang dijogo apa kok piye? Dijogo. Masalahe? Hah? Masalahe apa? Aku ora ngerti ya ming anu nyolong kayu jati rong rit. Kuwi nang penjara ngono to. Kuwi ming nunggak semi bapakne gitu. Mbak anak aku ki ora. Ora apa? Aku biyen nek ming wedhus bangsa sapi. Maling. Tan kena numbas harta es kowe semingkir men anting sing nyanyi sing nembang iki padha dek ning lor kono mbah nggih kaya ono bocah tegelan kok iso waduh nyokoti bak mbokne kae. Bae iki ora nyoka iki ngemiki ngono kok le maneh lho. Lah men ngopo? Lah ya men ra ngelak. Aku pas ngelak aku ya. Lho, wis tuwa lho. Sange. Wis tuwa iki ngombe banyu putih kepara lendrut wae. Ya nek anu ya leri wong. Kowe joget apa? Oh,
Matur nuwun. Sampun. Niki wong pinangane pambutan saking dene Pak Haji. Pak Haji mau minta capek gunung. Senes, Pak Haji mau capek gunung. Wang sopo kuat ah soalnya senyum pambutan iki wau. Nggih. Malahan. Sopo to? Kowe kecer kowe. Kok saya engko ndak dijupuk Mbah Klowo? Heeh. Ora. Aku ora gelem cukup tok gur ngrumat senengku. Saking Pak Mbah Kong. Oh, Mbah Kong. Mbah Kong tok mboten enten asmanipun. Nggih. Sampun pun sendikani. Nggih. Nyo, mau diklumpuki kono pambutan sing urung disendikani. Terus gimana Pak Haji iki mau dipetikane ora? Wah iya to wis lunas kok ya. Oh, wis lunas kok. Ngapa? Pak Haji wau capeng gunung, Pak. Capeng gunung. Capeng gunung. Wah. Pak Haji niku capeng gunung langsung jula-juli. Ditokne kecerdasane Mbah Waluyo. Ya karo klawer, klawer kok. Kok klawer to? Klawer. Nah, ngaku komplitane wae. Ya capeng gunung ngagem bawa. Saben bengi. Ayo ngartekke Mbah Waluyo. Saben bengi ya tiap malam. Ayo. Nyawa. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya. Nganggo ekspresi, Mbah. Nganggo ngene-ngene. Nganti kaya maca deklamasi. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya, klip-klip itu namanya kunang. Yen memajang. Rada angel iki. Mung karo pokoknya pakai janur kuning lah. Apa kok kudu pakai janur kuning? Yang memajangi itu tadi. Oh iya. Setiap malam majangi. Pakai janur kuning. Orang memajangi bahasa Indonesia ini apa? Ya memajang. Pakai janur kuning. Ya. Janur iki wetengen. Jeju. Aja keluarnya dari gunung hong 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 ki apa sengkok kowe mau kowe mau gunung dari gunung hong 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 jenenge nek sapi ten kok sapi ten pacitan lha ra wurung ya rono kari dhewe. Kae iki banci jalan kapas kae. Heeh. Ning Malioboro, Ding. Anes. Aku kegawa Madura e. Oh. Panas. Bisi ana aku, Mbah. Njoroke kok kaya ketinggal trek aku manah. Oh. Oh.
dan panas haleng-haleng triplek nek ngono aku kae ya nggo payung to wo kek tapi Mbah Waluyo. Ayo Mbah Waluyo, Mbah. Iya, sik ora. Kudu anyar iki di streaming. Kudu anyar iki. Kudu, yo. Oh, iya, iya. Wah. Sake amal ya tekan ganti, ganti. Terus. Awan-awan sapa karetan ngile hondro palang neng dalan. Rabi prawan mengoleh koretan. Ya ora sida prawan jenenge. Rabi wae randha sing wis mijiran. Ngono kuwi lak mengku ya nane. Kesuwen selawati awak ko sangen suge rejeki. Ayo Mbak. Nek saiki acara rasul mulo akeh warga yakin sing padha kumpul. Dongo asumaya kabur sangen sangsaya pinunjur yo dadongan nang kersane kang kuwasa sarang-sarang para pamirsa mugi tansah abadya mulya tansah kalis sampeyan tontonan wayangan kanggo tontonan latar lan iki jenenge Mas Klawon karo sapa wae mesti iso awon omongane ora ngentan ora ngalor Mas Klawon mesti nganggo katokolor piyayine pinter mongko iki wong penting senengane seneng ora murih-murih karo bapak ibu saben dina tansah eling kene-kene mestine ana Pak Haji saben dina rajin lemolan ngaji maca sikir dulur lan nuntun sewengi monggo karo isih mikir sesuk kepiye nasibe santri jan Mbah Waluyo iki pinter tenan nggih Pak Klono iki jan kok anggere karo kono kuwi wis kae mau ana Pak Polisi nyambut gawe ora awan ora bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi ana menaik kae mau Pak Tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa saiki kae nek Pak Kepala Desa Pak Lurah kae mono sing abot pancen dadi lurah ngarake rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contohnya lurah kene desane gemah ripah tepuk tangan dong semuanya luar biasa Pak Waluyo Ijan
Kaibu ana ngagem jilbab kuning. Sing ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang tansah peparing, atine kudu sabar ora kena muring-muring. Benar. Ana meneh jilbab warnane coklat. Sing ngagem jilbab kudune rajin salat. Piyayine meneng ora kena berkhianat. Tak dongake ayam tentrem uga kebak nikmat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saiki yo gentar dongake dalange. Dalange. Oh, kowe iki tak sak terus lho, Mbah. Eh? Dalange urung kok. Dalange urung, dalange urung. Pancen apot iki sing dadi dalang. Dan sanenggon peteng ngarepe iki mesti padang. Sing ning ngarepe iki wayang karo wit gedhang iki arepa cilik dadi dalang kondang. Alhamdulillah. Ape, ape. Sindene. Oh ya aja sak gelem dhewe le mau. Ora, kowe. Ora aku pengen. Kudu gelem, Mbah. Iki ngono jenenge sinden. Ora sah wedi arepa budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh ya. Ale ngabot ki lah dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nanti kesel dalan sambele monggo iki mengkorong karyon piro bagane. Ke saiki kon Pak Kaun, Pak Ruis apa? Apa? Pak Ruis. Pak Ruis, Pak Kaun to Pak Ruis saiki. Saiki Pak paling abot sing dadi Pak Ruis nek diundang ora perlu wedi udan utawa gremes. Ya iso. Neng ginti tetep wis paring saes kuwi ngono tugase Pak Rais. Ya jan apa-apa iso. Aku gur nyarutang sing angel sepele. Apa iso ya Mbah Waluya iki? Siji meneh Mbah, terakhir apa? Mbah. Khusus apa? Mas Kimpul. Ya. Apa meneh kuwi sing jenenge Mas Kimpul? Coba nek dislamet arepa lungguh mesti jumbul. Ini mati jumbel. Benar kendang saling. Le kendang tetap kempel, tetap kumpul. Waduh, piyayine cilik. Ning ana sing brenjul. Apa iki, Mbah? Kuwi apa? Eh, dicetake, dicetak ngesaki rokok lu loro tadi brenjul banget. Ora aja ngeres-ngeres. Tau. Ojo, iya sing jenenge guyon ki ya neko-neko. Wi, takono Mas Sulis iki. Apa? Bojoku ki pelit, wedidil galake ra pono. Aku ki piknik neng di Mas neng Bali yo. Neng Bali ki. Ki pakne tak sangune kopat karo seng-seng teri. Ojo. Yeah. Iki tak naik dek 200, iki gur cekel-cekel, yo tekan Bali iki kancane do jajan iki duit yukur tak cekel. Lah kancaku ora jajan, mulinge bojoku gur kanggo cekel-cekel. Warung mulih tekan omah medun sing ora sing takokke ora kesehatan lho. Endi sing cekel-cekel wingi? Ya tak sai ta, sel aku ngantuk turu blek. Lah kok nusul ning mburiku, tangane gremeng-gremeng. Hei, iki gur cekel-cekel, aku ya ngono ketan. Iya lho Mbah Waluya iki. Duit apa-apa kuwi? Iki duit apa cekel-cekel? Sing digremeng-gremeng iki duit apa-apa? Lah ya duite kan tak saki. Lah iya. Kene mau ora tak ulungke sing go cekel-cekel mau lho. Bojoku ora peling iki gunung cekel-cekel pane ya urung tak baleke tak saki ngene lah bojoku nusul turu aku iki tangane gremeng-gremeng tak sampluk. Eh, iki gunung cekel-cekel aku. Endi lah bojomu lah ya aku cara nyekel ora ngono. Lah jenenge nek karo bojo iki apa-apa ya diparingke to. Wah wis. Wah aku ki takono to sing jenenge Mas Roni, Mas Sulis ki ngerti nek aku ki tanggapane benerane tanggapan 4.5 juta ngono. Iki tak nekke bojoku kabeh kok. Tenan ora kuwi? Heeh, lah kok tenan bojoku. Kuwi iki, Pak. Heeh. Lah kuwi seneng kopi 500 aku nemu. Kuwi duit sial kuwi aku. Lah kok sial? Lah wis tak delikke sik ketemu aku ya. Lah iya to. Delik. Eh pancen bojomu mendenake, Mbah. Lah bojoku keras, keras kepala. Heeh. Aku sore ngene iki teko saka nyambut gawe. Mak ora nang lawuh kae groseng mbok golek-golek pecel lele. Pecel lele. Heeh. Sing kutu ku apa? Leleme ku tak pecong. Mbok mau dinehke malah ku entreng le malah. Jenenge bojo kok bojone Mbah-mbah niki kok malah galak-galak iki berarti ono sing kurang saka sampean. Lah ngopo? Duite iso kurang. Kasih sayangi iso kurang. Ukurane barang. Aku ki lek ku nyayang bojoku ki ora kurang-kurang lho.
Contohnya nek nyayang piye? Lah wingi iki ana wong nonton TV, kowe nonton TV ora? Nonton. Buncingan karo sing wedok. Sing wedok kuwi tiba buase menyunu semene iki. Heeh. Karo bojone kowe lah aku yo ngomong kowe nang omah wae mbokne. Aku nek metu-metu tak trimo bunceng sing wong liya timbang nindak menyunu aku yo. Oh lah yo penemu bulus. Teke lore ndase ireng Pak Haji iki aku ngono e. Iya iya. Kowe sakno meneh Pak Haji ngaten nggih. Pak Haji, Pak Haji ngampun sakniki klotone tekae. Ngesahke tekek lore Pak Haji seneng tekek. Ning ampun nyemoni klawor. Nek nyemoni aku piye? Lah ngene lho kowe iki arep padha dagelan kondang, MC kondang suaramu apik ning nyatane tatomu tekek iki kene iki marep medhun. Ning anggere seminggu ratus tak ungak. Ditekeke marep munggah. Tekek kowe ora betah gondong. Tekekku kuwi wis ora gelem laku munggah. Dus. Tekek apa to sing dibahas, tekek sing endi? Lah tekek gambar kuwi lho. Oh, gambar. Dur karek nelak-nelek tekeke. Tekek lore ndase ireng arep wis tuwa. Ise iso ngareng. Beri Pak Haji. Dadi arep tuwa ki sik duwe usaha. Ngareng. Sae Pak Haji. Sae mboten. Sae lah timbang. Sesuk ngundang Mbah Waluya meneh. Ora nek gur diundang tok kowe ora krungu aku. Iya. Dadah saiki tak undang. Nek gur diundang tok mesti jampang. Lah ya Mbah Waluya dibukakan. Yes, matur nuwun Pak Haji sing wis peparing pokoke tak dongake kloso teles sing kuwasa sing males. Amin. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Klosone bedah sing kuwasa ki maha murah. Amin. Klosone diluntung oleh genduren wis rampung. Nadian Nadian atur sarto nembang warane teh bane batu Thank you.
Kena laser kita iki. Mbak Anteng kena laser. Napa? Niki kena lampu niku lho. Cemlorote jenengan niku lho, waduh. Sosokan banget ya. Lampu iki paling lomo kok sebrene. Napa lho ya? Anggere murup ngono gelem nawani kok. Kira-kira nama jenengan sampe kalih Mas. Lho nek ora percaya, anggere piyayi semene iki sing iso nawani gimeng lampu. Lah, kok iso? Anggere urip ngono nyoroti. Ya iya nek ora jeneng ora lampu urip. Lah piye lampu mati apa ya arep nyelorot? Iya, nyoroti. Nek liyane ora nawani ngene nyoroti. Heeh. Sing kanca sapa? Tur lampu ki barang siji ning iso melakukan kegiatan bola-bali. Dalam satu waktu. Terus piye? Madang ngising turu. Oh, madang ngising turu. Terus lampu. Madang sing turu lah ya arep wong tetengo ya dipadani. Ora gur sing turu. Ha iya. Apik lu jane lenggo ukara. Lampu ki terangane iso madangi sing turu mungkin pen. Ya. Nek sing lungguh ora dipadani maksude. Ha iya. Timbang kon aku ki ana wong gur obah wae iso mati. Nang kok iso? Obah kok iso mati? Gur turu telentang wae iso mati. Lah kenapa, Mbah? Lah nek nelentang ku telentang ngono mati lho nelen liyane kuwi ana utang ditelen ya nelentang ya ora ngono konsepe kok ya iki mau sing lali janjine iki ben diwinangkani karo kanca-kanca nah ini juga no sapa wow. Mbah Waluyo mikir mikir milih milih karo iki lho sing cilik iki lho aku rasah milih sprene semene kabeh kabeh rauan wis sak wis gelem aku ora seranganmu tipemu sing piye Mbah wis aku ki ora ditipe gur ngangon wektu aku ya ora sampean sampean wae sing nunjuk apa kok oh iya yo ki ono Mbak Okta karo Mbak sapa Mbak Niken ya. Nah. Loro ae, ya. Loro sisan ra apa-apa. Ya, ayo sepati ta. Himbauan kepada bintang tamu kakung Mbah Waluyo karo Mbah Kelawar kapure supados mboten lenggah. Oh dipilih ke sinten kok? Mas Dam, mesake pun sepuh-sepuh. Lah ya ora to. Nek kon ngadeg terus ya keseng. Ora iki pamrih tak kon ngadeg iki tak arep tak nehi asupan vitamin. Oh. Alah lu. Ngadeg banget. Ngerso vitamin apa mboten? Aku iki arep ketarane ngadeg iki tetep tengok. Oh, lho, lha pripun iku tetep ngadeg kok tetep tengok? Lah ya tengok ning kene iki ketarane aku anggere ngadeg ku ya tengok. Ning ning dong tengok malah ngadeg aku. Oh, napa niku? Mbuh aku. Lah. Aja mbuh rano keterangan. Mawal tidak mriki. Mriki to, heeh, do nyedak-nyedak kene lho. Waduh, bagahmu kono. Jenengan ngajeng ngadeg napa ajeng lengguh? Aku ya aku ngadeg karo lungguh ora apa-apa lungguh karo ngadeg ora apa-apa kene nduk sae ayu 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 kok aku mau rungune cah asu
Wah, ono cahayu. Cahayu. Wong tua ki nek ngomong cok kaku ilate. Oh iya. Enggak ajar wong wedok kene iki. Terangne ora guri ilate sing kaku. Tangane barang kaku. Ngene lho cahayu. Apa ilate apa nih, Mbah? Arep ngaturke lagu sing kepiye wong loro kembulan. Oh, kembulan, Cih, wong. Kembulan nggih. Ora mesti lali janjine. Lali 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 lali. Lali lali lali, Mbah. Dan aku anggar ngiwok nengok ngiwok nengen ki teratapan aku. Pripun? Tujune ra nggo kacamata aku. Lah nek kacamata pripun? Aku wis tau kacamata plus ngono ki turune ngandhinge bojoku ra apa-apa ra gedhe. Oh ngono. Bojoku kelakepan ku mlayu lah kaya arep dicaplok boyo. Lah ya jenenge nganggo kaca ngono kuwi. Ya malah HP kan memperjelas ngono lho. Lah bojoku nyoh nganggo nek ora percaya apa-apa ki ketok gedhe no. Ya bojoku nganggo. Lah aku turu ning ngandringe ngono kuwi. Ya bojomu ya piye, Mbah? Ah delalah kemulku ki rada nglengkap ngono. Andri. Bojoku yo mlayu buah. Lah ngapa kok gila? Lambo ora ngerti aku. Mesthi tak nggoni kacamata mau. Lah wong aku kacamata plus ki bojoku rugi lho ning pasar ki. Lah ngapa kok rugi? Teri cilik-cilik ke darane bandeng. Oh berarti gila kae roh jenengan wae darani. Lah iya, mundak gedhe kok ya. Dadi boyo. Dibawani mboten. Dibawani. Dina Minggu. Eh ayo sapa sing akan lungguh? Arep. Dina Minggu. Nek arep cuci muka ge heeh soalnya wi make up e ya iya ta alis e separo tina Ah!
jangan paling gurai tenanan yo. Wah, nganggu goyang pargio. Pargio. Ini tuh zaman milenial bawa lu jenengan nek pon tuwek-tuwek niku gak. Wah, lah ning yo nek nggon swara niku beda. Beda piye? Pas ngene mu nek sing arep ora patimu ni nek sing gurimu gluk gluk gluk. Kendangannya mbok aja ngono kuwi. Kendang. Kuwi itu variasi dalam sebuah lagu. Nek pargo ya nek wo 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 ngono sedengane. Muni nek Jajal Mbak Waluyo sing pargo ya kene. Wis tau Jajal gegeden kok ra sida. Tiwas lecek ya. Gegeden. Iya. Anu jare arep Rahman jenengan. Ngomong sapa? Lah wong jenengan dhewe WA aku kok Rahman sore wae ngono. Wah, ora lho Rahman apa. Mas Plower wae iki jan ketoprak ampuh Mas Plower. Lah iya ayo. Kowe ngetap. Piye, Mbah? Kowe ngetap-ngetapruk. Kowe ketoprak. Ketoprak. No. Ketapruk, ketoprak. Kowe dadi minak jinggo. Ora. Apa ya sing bagus iki tak goleke sing bagus. Oh, sing kira-kira apik. Ha, berat. Sing sesuai dengan rupanya. Aja rupa tok karo wong tuwa kok rupa. Rupa itu bahasa Indonesia. Oh. Rupanya. Nek anu jawane wujud ngono. Wujud. Nggih, mbek anu apik iki ya dapur ngono ben. Lah nggih, berarti sesuai dengan dapur. Oke. Mondo. Kowe dadi apa manut kaya iki dadi anu wis monggo. Kepita sutradarane. Apa kowe dadi dayun? Kowe dadi dayun. Aku ora iso dadi dayun. Dadi apa? Aku dadi sak-sake kowe. Oh, dadi tumbak nek ngono dadi tumbak. Wah, aja. Iki kok tak go tumbak rusak dekku. Padahal duwen-duwen kok iki. Anu wae nek Prahmen iki engko nang goro-goro wae. Hah? Nang goro-goro Prahmen. Apa tekan goro-goro sampean? Tekan. Lah. Iki tekan. Oh. Lalu yo. Tekan. Tenan ne. Kapan aku nek ngomong tau temen wis tau percaya. Berarti ngapusi ya ora. Ya iya. Nggih, berarti fragmene mangke gara-gara iki. Nggih, lagu wae dipinangkane saiki. Iki wae kan pamundutane kuatah to Mas. Heeh, iki lagu. Sik, sapa sih Deman mau nggih kan? Nggih, Deman nyon dikancani. Oh iya, karo Mega wae ya. Ya nduk Mega Mas yo ngancani. Seperti ta. Ya. Jane nek sesi Deman iki dhewe. Nek wong loro ki transparan jenenge. Jenenge terbuka loro. Iya. Kok iki jane lagu sing tegelan. Lha piye? Ya luwih becik paten ana ku lho kok ya diuripi. Iya. Sesidemane niki mau kan nyuwun dipalaranke. Oh, palaran. Nggih. Dipalarke. Piye nek palaran? Ora ya ora apa? Jal. Mangga. Pripun? Nah, cakepane pangkon ana apa? Padha wae. Oh, padha to. Nggih, sami. Kutake palaran. Nggih, saderengipun ngatelaken sugeng dalu Mbah Wal, Mbak Anteng. Mbah Klowo. Sugeng dalu. Ya Allah, halus banget nek iki. Padha kaya aku. Nom-noman ku ya ngene iki. Lah iki kan halus iki bar diayak, soalnya nek kowe kan ora. Rada maju kene nduk cayu. Ah. Kowe ya maju. Maju. Nah, Klowo. Mundur, sithik. Masake lomba aja disia-sia to. Ana meng mundur, maksudku men ra nabrak gambang. Mbak Klower wis ora usah maju wong wis kok. Oh wis maju banget aku kok. Ya sesik Deman dibalarke minangkane pamundutan. Ya. Wiwitane Come.
yo pincer ngin cangake ales terus terus no sesi gabyak nggih makane kaya pas kelawar kaya kae ayo jumeneng kaya ingkung ayo gabyak dur ngene iki semana pokoke pas kelawar iki gabyak asumana wis monggo eh semana ora nganggo a gabyak semana oh lah iya iya iki tak neruske lakon mbah sing nggo bengi meh lelimbukan antara ati among cipta pukulun ung tanana liyan kaesti mila kangsun domani
rasa satragan kulon kang sumambah mu gue Toto Prabu Miang kagungan to sing sem sa sat sampun prapti katone sto kulun la tenoro pati Rama dewaning sun genah geriyane pokoke suara enek sing pas. Ya yo arep dipaske bawae kok. Ayo nabuk ya gundule. Aja nesu lho, aja nesu lho nek dalang ngene iki karo yo ora wajar ya. Ora iso nesu kok. Ora iso nesu ngatine wis jol. Ora ndek ati wong kowe. Mulane yo tumindak yo ngawu gawar ngawur. Wong atine ora dinggo. Wah, ditungone. Eh, matur nuwun. Pemerintah daerah, tugas dan wewenang pemerintah kelurahan, dewan kebudayaan. Dalam rangka pengelolaan kebudayaan pemerintah daerah membentuk Dewan Kebudayaan. Dua, Dewan Kebudayaan berkedudukan hingga dibalik. Oh ini yang bener. Wah, lek karsi terus. Iya.
kayak ki senengane angger aku ngene ki risang mahayaki. Kono langsung kacamata nang. Oh iki sing ngajari aku. Langsung merasa berjasa. Merasa berjasa. Iya. Neng Titra, awake dhewe bengi ki dhewe sowan eneng padukuan Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Apa Tra? Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wo, sing cetha lho. Lah apa kok krungune Ngesti Rejo ngono ngene. Wo iya. Ngawur ora. Acarane bersih dusun le. Heeh. Iya. Ya ndongake ya Tra. Ya. Muga-muga Sembada Kang Sinedya, jumbuh Kang Ginayuh, Basuki Kang Kaestri. Iya. Kata-katane Mbah Waluyo. Iya. Ora apa-apa. Wis inspirasi iki saka ngendi-endi kena. Iya. Mulane to. Mulane. Iya. Aku ndelok streaming YouTube, wah iki apik iki. Pak Ulis iki wayangane apa? Iya jane krasa banget to. Iya. Mbah santekan gara-gara iki. Apa? Bagonge sing Kartasura kali. Iya. Wong gedhe kali lho, Reng. Iya. Ning suarane, Reng. Ngopo? Oh, ngono kuwi kan. Ha ya ora apa-apa, Jen. Bagong ngono iki cenange le nyuarane. Lah iya, ning kan dure gedhe suarane. Ha iya. Ora apa-apa. Enggak. Lah pas kae ning Jakarta ya wayange tunggale kae. Iya. Malah dinae Bagong sing Bagong Sumino kan lho. Iya. Sing ndungkluk ngene kae enggak iya. Ya suarane ya angel banget. Iya. Ora apa-apa. Iya. Gek delalah. Aku ya lali ra nggawa. Iya, pikirku wis padha kabeh. Iya. Wis diyani wae cangkeme Bagonge kok. Lah iya, Tra. Wis ora usah melu ngelongke panganan, wis ana pladene dhewe-dhewe. Nek arep nyogok ki liyane wae aja ngelongke panganan. Oh enggak toh? Ana ra kok dum-duman ki nyo tak tukokke, ngono ki ngedem to. Ha iya. Mergane kono ora cocok karo udute. Iya, terus dikeke kancane. Alasane nyo tak tukokke udut. Wah lah ya. Enggak semudah itu. Suap kok menyuap. Iya. Sapa wi Pak? Aku ya. Ming ngarep kentut iku dadak. Kowe aku tunggu kiprah. Iya. Kemane klambi lure ora nggo dolanan ka aku. Ayo sapa sing ngakon ya karepmu anu bae uga sing sinden sing bengi iki ora mangkat tunjuk jari. Ora ana ora ana sing ora mangkat tunjuk jari. Ya saiki sapa sing wegah nembang angkat tangan. Oh ya wis teng ngono semelangkon parga ya. Heeh. Apa kuwi? Tak kira ngarep nyogok lato-lato ya asem. Matur nuwun Pak Duko. Matur nuwun Pak Duko. Wah kaget ya aku. Wah mak nang sikil kok mak anu ngono iki. Kagem Mas Dalang nyuwun aja lames. Oh ya. Eh? Lang apa? Semelang liyane to. Ngengkang nyekar Mas Anang, Bu Mas Anang. Ya. Anang Panjak kuwi iki, Pak. Oh nyumbang lagu, oh, nggih siap, oke. Oh,
mengke dipinangkani. Ya. Iki sing klasikan sik. Oh ya. Ki gara-gara piye? Aja ninggal karo klasik. Oh ya. Wingko ya dipinangkani aja lamis. Heeh, aja lamis iki sing aja lamis. Sudu. Kaya aja nangis. Wong ngono nang. Iya. Sang bubra ben bubra. Selai sapa kowe kon bayarke? Hah? Kowe ki reti aku rada ora anu ki ngomong aja kresak-kresik. Piye? Mang. Hah? Alhamdulillah nek entuk 500.000. Iya. Oh ya. Mau kali 500 jare. Iya. Ah kemene? Yo klambi lurik. Ya. Rujak jeruk engko bareke. Ya. Sapa sing kan butia? Oh ya. Kek bareke kek anjay mara. Anjay semara. Anjay mara. Iya, mangga butia. Ngene jineman ki seger oleh. Ayo. Iya. Lampi. Lori. Semar dadak teko mare ra bebas. Ya ben to wong tuwa arep ngrungokke kok. Oh ya wis. Iki dalang agek ngelih-ngelih e jumangan pop mi. Yo kowe. Yo rasa meri kok. Yo ditenono engko tekan ngomah aku arep. Ngenteni aku omong. Mangga Mbak Bedun. Bareng-bareng. No.
petelole. Lambe nera. Wes, aku krungu jineman ngono ki terus tangi kayak tak bali turune. Wong tuwa ora genah ya ben. Ya. Hei, matur nuwun Bu Tia. Ya. Jineman apa? Apa ya? Ular kambang, es biasa. Mendes biasa. Calkolo, Sarkoro, oh Sarkoro, biasa. Wingi wis, Gladek glindring. Wi biasa banget wi. Ya wis saiki sinden tak kon gawe jineman karyane dhewe. Kae sajake njaluk diteke kae. Ayo Mas Carjit. Ayo Cit Carjit. Hah? Ya tak naik selera, gelem ora? Wedok ganti wedok. Lah. Oh iya. Itu sandingnya. Udah tua. Itu tukang soteng. Ngece tenan wong kae. Ah iya ngece kok kae. Kemenyek dasare. Ah iya. Serang genah. Nyadang nang tengah lawang. Racang-racang ireng-ireng. Kamu larang ace. Ora ngawur to. Iya. Sapa sing kenanu? Kabeh. Oh ya, kabeh muni. Ya, kabeh bowo. Saka nyadang tengah lawang. Oh ya saka kene wae lah. Iya. Si Mega. Kowe nyadang nang tengah lawang latar Wirama. Iya, ayo Mega. Cekel Mega. Iya. Sandinge Mbak Anggi orang-orang iya Mbak Anggi. Mbak ini kan iya Saras owo gak nembang kok kowe mau. Ya kurbawa kok. Ya ora kono. Mang trimo gayem iso sis. Iya. Mbok nggo aku. Kuwi. Ye. He? Ya. Heeh. 100. Kowe sing siji tak nahno Pak Nanang kowe. Mo kita tunggale sijine Mbak Yoga.
tunggale. Heh. Yo ra sida. Oh iya. Aku ndek siji kok. Wis rasah, rasah. Rujak. Rujak kinacer jero. Mbak Nova, anu Mbak Okta, wah jans. November, Oktober kan November kaya. Iya. Lah wong kula ki Oktober lahire. Hah? Lah wong kula Juni kok. Lah. Lah kok jenenge Okta? Lah ya kajenge Okta mawon ngoten mboten napa. Oh iya wis. Manut Neng layah lambah lambah. Tik apa tunggale? Tunggale. Apa andinge? Lombok. Lombok. Ngopo to iki? Kurang genahanan. Monggo Bulia ya. Eh ya ampun. Butuh kewedang niki. Iya, ayam ayam. Lora suwe bapak neto lewos tekan. Ayo, siapa sekarang gambyong? Ayo Mbak Sarah.
Si Pitra Katri pinangane ya. Oh. Monggo aja lamis ge. Oh iya. Monggo Mas Anang pundi ge? Piyayine pundi? Dalam? Jenengane kok lek. Oh, nggih. Oh, monggo jumeno anu jumeneng. Iya. Di casimik Mas anu Mbak. Iya. Oh nggih. Sugeng dal enjang. Sugeng siang. Enjang. Ya, sugeng siang kok. Oh, siang to. Nggih. Bedhug 29. Mas Bagong. Nggih, Mas. Mas Gareng, Mas Petro. Nggih. Sugeng pe tepangan. Nggih, nderek tepang. Oh, kula sugeng pe tepangan kalian panjenengan menika. Oh, ngono to. Nembe sepindah. Oh, nggih. Anjir. Panjenengan tasnya ngelipar to? Nggih, ngelipar. Oh, nggih. Nggih. Nek panjenengan pucuk ler kalau pucuk kidul. Mriki. Nggih, kula mriki mawon. Oh, nggih. Nggih, nggih sangen setunggal mriki. Nggih. Oh, nggih. Ha, nggih iki niki nggih kula. Mulane kula wani ngadeg teng mriki niki nggih kok dhewe. Nggih, siap. Nggih, Pak menika kula wau. Haji nyun gungan menika. Nggih. Menika rencang. Oh, Pak Duko. Kala lelumban wonten SMA. Oh, nggih. Nah, Bu Lili menika. Bu Liang. Nggih, nah rencang. Nggih. Nggih. Nek nyun gungan aja lamis pun bawani. Oh, nggih. Bu Liang. Nggih, Lili. Nge. Oh, nggih, siap. Monggo. Monggo Bu Dokter. Oh, ya. Bu Dokter Lili. Oh, Bu Dokter ta. Dokter Andra Lili ya mate. Dokter hewan. Dokter apa? Dokter hewan. Oh, dokter hewan. Dokter Iwan, ayo monggo Bu Lia. Yo dikuat-kuatke Mas Gareng. Lah nggih. Le melek. Nggih. Le melek dikuat-kuatke. Ha malah bingung kae. Rencang-rencang nek kula men anu wae. Oh nggih. Nggih insyaallah. Nggih. Waton nanggere apa. Wonten dawuh menika ampun ngamen lamis. Nggih. Nek lamis menika mindak mboten sae. Oh lah nggih. Anjir. Kudu ana nyatane ngaten. Ah nggih. Sugeng ngunjuk Mas Petra. Oh lah nggih. Angetan nek kula. Gareng wonten dawuh bentenipun dalang sak menika kalian ino menika benten sangat bentene contoh sing paling contone niku nek dalang kuno niku mesti ngadepi tremos kali gelas nggih ha nek jenderal nak mboten lah niku tremos cilik nggih niku bedane teng riku niku lah nggih ha gulane batu mun semanten-manten nggih nek riye nek sakniki mboten ngagem ta niku mboten dasare
kula mboten seneng wedang legi niku. Oh nggih. Oh. Mboten pahit nggih ming wedang. Nek kula seneng legi nek kula wong uripe wis pahit kok. Lah. Lah kula ki ya uripe pahit. Nggih, uripe pun pahit ya seneng legi. Monggo. Nggih. Mangwelengku aja lame tur amin sampun nek dalang rumiyin mereka menawi ngasta mereka ngarepe ana tembolong. Nggih. Nggih. Niku digodha apa niku? Kirangan. Oh, digetur tak. Ada saat ini nggih ngagem pempes enten. Kuwi mboten. Oh, mboten to. Dimpet. Yen kowe seneng lames. Niki sewantenipun koretan iki Mas Anang. Napa? Swantene pun sampun koretan. Ah, boten, tasih josnya. Koretan nek koretan tresno nggih. Lah. Nah, niku. Sisa-sisa cintane koretan tresno. Sisa-sisa cinta, nggih. Kampang kena ing rupa katakan matur nuwun kakang kula duka kang duka kang agung Mbak Yu Jiwa Tugi kakang putri sedaya kemawon nyuwun kangge pangestu nggih mugi-mugi mangke Mas Dalang laris amin nggih nyuwun donga pangestunipun nggih nggih nek laris lak ngajak kula mangga dereng cekap niko Mas. Dereng kok nggih jenengan niku kok nggih kes dada ta. Lah wis digong iki. Kleru niko niku wong dereng niko niku sik gong kes dada niku. Endi nok mati. Nggih ta? Mas Bagong. Lah kes dada. Nggih, kesusu. Ah saru. Lah saru. Lah tergesa-gesa lah kes dada mawon. Oh nggih. Tumraping serah bunga kiwa potongan eh malah anda malah kesendrum aku baca senang lambe yang ngapunten mengke nek sasar susu rong pon tuwa. Wah mboten napa-napa kuwi sing pangan. Nggih nek tuwa niku wis tuwa-tuwa senika. Nggih. Nggih. Nek tuwa niku nek metu gawa. Nggih. Nggih gawa apa? Nggih. Enggak. Seneng lamis padha dua bapak
biasa suwantene ya. Oh nek ning luar biasa men niku pun malah kulino. Kulino. Biasa. Nek biasa di luar niku sebenarnya kulino. Nek luar biasa kulino. Nggih. Lah nggih. Nggih. Kalau wae tasih wonten pamunutan ning serengi sampun dereng. Dalam? Ling serengi. Ling serengi oh dereng. Nah ini ya teng niku. Nggih teng bothekan iki wae. Kok kula ora ditok-toke niku pripun? Nggih. Nangkani napa panjenengan badhe nembang? Ha nggih. Dikancani nek dhewe. Oh nggih. Monggo sinten ale? Sinten? Sik niki mawon kula. Wah nggih kalih. Kula telih niki nek niki kula anu grogi ya nek niki kan pun biasa kula. Oh nggih. Ora wis tuwa do tuwa iki lho ayo. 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 Monggo Bu Liat meneng. Ayo wis. Nek ra ngene iki ra iso kan. Iki iso nostalgia iki. Lah nggih. Nggih. Leoni. Leoni. Ayo. Jo iki ki sing tuwa barang ya kanggo. Lah lah senior niku malah utama sing. Nggih. Nggih mbakku nggih ngumati niku. Ya. Tung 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 ning ateng. Jenengan iki wong sing timur-timur iki. Ora seneng aku nek timur ora seneng. Aku seneng selatan apa utara. Ha nggih. Anjing iki apa lagune? Hah? Lingsir wengi. Lingsir wengi ya kae mau nang bodhekan di Lingsir wengi. Panjenengan mirsa apa bodhekan? Non, bodhekan pirsa? Pundi niku? Ah niku regane kapat sasur teng bodhekan niku. Oh, syukur we ra iso kabeh iki basa. Mangga. Nggih. Lingse. Panjenengan rumiyin apa kula rumiyin? Ah jenengan. Oh ya sing saya bukake wedok se nopo sok. Oh iya. Lingsir wengi ngoten kata. Lingsir. Rindu hati
kabeh to nek ngeten iki. Rina wangi. Sing tak puji. Ganjel kira bahasane Mas Petrus ini ati ganjel Lah dereng oh dereng to urung entek oh dereng entek to Rina sing tak puji aja matur nuwun Pak Anang pun sengkuyung gara-gara iya nung slendra jam 8 ya sik ngenteni sing rebab kok ndak ora ana ngekek-ngekek iya tunjung bang terap bong bangin jalanin tangan bong abu angin mambang tepas layak namun pang maneko